Iki pembacok nek mlebu YouTube tak malah masuk ah. Aneh-aneh iki kok. Oh, diadu kok diunggah sini wong tak. Lho masuk ah. Facebook kok mau jenenge? Ora Facebook aku ah. YouTube ah. Tambang Madu ya. Tambang Madu. Aja mbok benggang gampange. Tulisan Tambang Madu aja benggang. Ora lokasi. Delok wis mbrah video wis ah, atusan wis ah. Tebang-tebangan nek kono kabeh ah. Ponakan lanang kok lek ngono. Kaki apik mek ganggal foto. Wah, mbokku tuwa cah mek kayu cah, sakene lah lah. Mbokku tuwa mek kayu sakake. Iya kok apik. Ayo mek kayu cah cah, sak ora ono sing ngiwangi ah. Gua adang ape. Yuk ngene iki kerjanane wong desa ya ngene iki ya ana sing mek kayu, ya ana sing bacok, ana sing dolanan, ana sing turu. Wong desa lek ape lapon neh. Wis biasa ngene iki ya. Nah sing sregep ya ngene iki ah, biasa. Bacok. Demi beras sekilo. Dibuka engko di subscribe Kang. Ya. Dibuka engko di subscribe. Lho njaluk ketoprak tok. Piro tak weki ya? Ketoprak maksudnya iki ndekne iki kaya radio niku ah. Ora seneng ya? Wayang bawaan, ngono wayang penak. Mate nganggo wifi. Ora seneng ketoprak. Ketoprak Saridin arek. Wegah gede. Wayang nak ngono iku wis karo tur master. Jagung iki kok apit dak wis keneng mbok nggo nganu Kang. Mbok wis keneng mbok dol nang nganu. Toprakan. Deh ya. Tapi ora jagung manis ya ora payu Kang. Nek nak mbok tandur jagung manis menawa ya dadi menawa. Pekerjaan petani Jawa desa wong paling sregep ya bos ya asli bos tapi gelem nyambut gawe sembarang dengah bacok oke nebang oke dhisik guru tapi wanoh wis dadi guru dene enak tani
Sampeyan tani yo lagi nang kene Kang ya. Dhisik ora pernah tani. Tanaman tumpang sari, telo vs jagung. Orang Jawa sini, kampung sini itu modelnya kalau nanam itu tumpang sari. Musim jagung makan jagung, musim singkong makan singkong. Biasanya dicampur kacang panjang juga apa itu? Kacang brol. Petani handal. Nebang ije pirang sasi ya? Ije pirang sasi nebang. Are bulan 5 awal iki. Heeh. Gantongan pirang-pirang kok di selehno iku dikelompokno ndak kena didol. Apane? Gantongan iku lho. Nang ana bungane ta. Ono kesesak jane ya. Sak. Cara sekilo piro telo nganu cilian, Kang? Ya. Sekilo piro telo cilian? 500 ngono masuk. Hmm. Mang tak kira engkek mah bacok nang kene ya, Rek. Nanti. Tak kira nang kene di bengi kan cerita arek kenong nang Ya. buri kene ngono. Ya ini suka ini kerja nang ndi iki? Omah ya ngene. Ora matur nang buncet ngono. Maton. Matur nang buncet balen. Berarti ora tau bacok dene. Ora tau mocok bacok. Ya. Ngingoni sapi udah dene ya. Iya. Lho berarti ora papat nang omahe sapi. Halo. Halo mi. Apa teh udah ada kamar. Berarti karo nggone barang ah. Nang ngene ya. Ndek niku nganu kok, maksud iki wong urip iki nek ora ingon-ingon sapi, dene iki gak iso ya. Iya. Pokoke kudu ingon-ingon dene, kudu ngingu sapi pokoke. Ora ketang sicok kudu ana sapi. Iki ije pirang tahun Kang Ino sampean iki? Loro. Engko nak nambah neh ndek ya. Ana duit ini kok. Berarti wis pirang tahun iki nang sampean iki? Totale 7 tahun anjen. Berarti iki kurang 2 tahun ya. Gade iki. Gade.
Cara sewan karo gade enak ndi, Kang? Enak gadi ya, gadi duit balik kok. Sarapan duit balik. Cara duwe urung bali sing garap terus ya. Ngene iki kenong mbok kenongi dhewe ya. Kenong mbok kenongi dhewe ya. Iya dinginane iki. Nanjak mbok tanjaki dhewe. Bareng kae. Cara maca neblas sih. Rambut gawe lha apa? Iki jajal ora sames kok, Kang. Hah? Ora sames. Wah, ora dadi telo. Olah mesti dadi ya. Dadi mbok kenongi dhewe to mbok anjaki dhewe terus mbok besi dhewe ora usah mes jajal lho. Mas aku mesti ana isine, Kang. Ono tapi ora normal lah. Jajal gone sak untal gak cara mbok mes engko hasile pira, nek ora mbok mes hasile pira kan iso bandingno. Dadi opo masalah. Misale cara mbok mes engko hasile 4 juta, tapi nek ora mbok mes hasile 3 juta, nek cara aku milih ora dimes lah. Berarti iki lem nanjak iki poso kok, Kang ya. Mosok ati gobios. Kowe toke suwate ning ngono nek gobios iki lho. Iki mau wis ngaret. Ngarit karo ndi? Nang kok sore ngaret. Ora tentak ngarit. Sepiro lho sapi telu kok, ngaret sepisan rantai. Boleh pindi aku. Berarti ngaretem 2 dina pisan no. Ora kudu-kudu merantau, Kang. Mah. Pegah merantau wis. Apa wong tuwa. Wah, no kene nggo kandang wedhus kondang ya. Dalah. Ento aduh. Jas iki lho. Ento aduh, ning asline kan ora. Wit ke nyuwante kok ento aduh.